Rono adicara budaya mboten namung siang kemawon mangke dalu nggih tasih kalajengaken sesarengan niki kadang Sorawati wonten Nduk Aini, Nduk Susi lan ugi panjenengan Pak Slamet, Mas Jack niki dulur lanang sing saka Sendang niki nggih alhamdulillah iki mau tak telepon kok ya lodang. Jane arep tak apusi, jane iki arep tak apusi. Kok bengi terus tak tinggal. Monggo, Nduk. Jos.
Niki kirang setunggal Mas Kirun kranten niki mau sapa Kang Gareng ki wong dhewean dadi rono pembantune nggih mohon bersabar. Sing penting engko bengi niki digawe sing gayeng, digawe sing sayuk lan uga digawe sing rukun. Kranten wonten siang punika kuda budaya pentasipun mboten namung siang to. Ananging mangke dalu niki uga tasih kasambung malih lan ugi wonten bintang tamu ingkang badhe katuraken nggih insyaallah niki insyaallah lho nggih niki insyaallah bintang tamune mengke wonten Dik Fajar Amelia dan juga bersama Yurike Ardila kuwi cah loro kuwi kabeh keseneng aku Dut pokoke ngono ae iki istimewa. Pokoknya kono istimewa, suarane maksudnya ngono lho. Bakul kopi lah kok hafal kok. Nurdin hafal Nurdin. Kuwi keseneng aku Mas Nurdin. Dados mangke dipun bersani nggih para rawuh, para penonton pun kesupen dipun kebaki menggaipun wonten lapangan Desa Banaran dalu mangke pramila untuk siang hari ini kita juga kedatangan Mas Jack, Mas Slamet dan juga Nduk Susi, Nduk Aini ingkang badhe ngaturaken panglipur wonten siang punika. Yen kalau mau sampun kita bersani menggaipun wonten satriya kembar cacahing wonten 6 Dek Glonot niki uga kita aturaken kados pundi wonten Sri Kandi saking Kuda Budaya Desa Banaran Kabupaten Tulungagung. Sumangga dipun pirsani Bravo Audio. Yo. Jeng bidal kumuro tambur beri gamagung binarumbi krapin tangakati kapi arsa swaranipun lerombai tambur beri gemakuru binarumbi tangagade kapi arsa swaranipun Berkecang para dayang kita karo wong kari iki coba sing gawe. Ngaturan pinarak Mas Andri, Bapak Kepala Desa Banaran. Lalu ki Mas Tio, matur nuwun rawuhmu. Ayo lo. Ayo Nduk. Wah, pancen ayu tenan ya lode Mas. Ayu wadah. Yo. Wah. Loh. Was. Iya. Yo. Was. Yo. Iya. Ya. Para prantomo lumaksana kita siap-siap kok baris.
Aturi kabeh padha maja. Kanca-kanca bola ngopi maja yo. Yo. Mas Tio. Mas Sutris. Mas Jack. Matur nuwun. Rada rene aja ngadoh bae toleh samar disawang kancane aja dipikir sing lagi naksir aloke wong ora tombo yo lalamatan atasi kana kanggo sujanan nuli kapitakok sing padha ndelok jumbono rasamu sing lagi dulu yo maja lalamate jangkake ayo lo yo ya suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu temu bisa gawe telo suwe ora jamu godhong telo suwe ra ketemu temu bisa budaya banaran Siti Longger Budak lo yo ayo du yo so yo kudo yo Katuran pinarak Mas Haji Bos Kalimantan Ron yuk
Ayo ger kene ger. Kene Mas Dadang. Yuk Kedung cangkring pager waja rawuh matur nuwun. So. Yuk. Hop. Masih bersama Budo Budaya. Yen tak pikir jane lumrah wae ewotene lah kok gorehake nganti peperangane sing dadi mati-matine jane kondo sayang yen karo dheweke Rama itu aku dewe mlomo dasar mikat ati rada suga besok kapan bisa lungguh sesandingan gonku ngandeme suwe arep tablakane jane lumrah wae hewotine lakon gorehake kanthi
saperangane sing dadi mati-matine jare padha onyang yen awak dheweke rambah itu aku dhewe ngokrut dasar mikat ati rada suka ning angeni besok kapan yen to lungguh sesandingan gonku ngendhepe suwe arep tak blakake taslo wanti sore suk-sukan wong blonjo lan wong klenteran dondang jagung maku penak sandung-sandung patine sak pengen weruh bakule monggo sing niki napa sing nika kula milih niku jalaran bakule ayu batobat kok sembrono pancen aku kadung tresno liya yo laku neng pasar kembang matur gunging panduwun Mas Tio konco-konco saking Papua iki rawuh siang punika Yo, up,
siksa kolokan bumi ngambil.
Nggih, mekaten kala wau para rawuh, para dulur-dulur sedaya niki sampun